Lah apa rek? Rumah samu sogol tak ngitung-ngitung. Bakal tau budal seisu sebab nglayani langganane. Dungaren tepak emang. Ojo kesusu nyeluk ibu sebab dorong mesti nek dadi mantune. Sarate wong bebojoan iku ana 5 teorine gampang tapi angel diprak Nomor 1 wong wedok gak oleh utal-utal barang sing ala rahasiane wong lanang lan rumah tanggane ojo diomongno wong aliyo. Nomor lorone wong wedok kudu sing ngerti barek wong lanang kudu mahar agya sing penting kesetiaan ojo sampai lali lan mendorong semangat berkarya lan berkreasi. Uga ojo lali nomor 3 wong wedok kudu bisa nyimpen awake sing gak diweruhi sing lanang persoalan sepele lan ojo duweni sifat iri ati barek tang anggane. Sing nomor 4 wong wedok padha ilinga ojo mengharapkan penghargaan teko wong lanang ya terkecuali dolor utawa wong tua nek wong lanang liya konangan boleh dadekno apa nomor 5 nek ana persoalan ojo diatasi dhewe sembarang kudu runtingan barek aja lan kudu nyelidiki wong lanang dolor apa kabutuhane uga sing lanang kudu ngerti sebab sebalike wong lanang dijaluk pangertiane kudu saling menghormati
ojo gawe sakarepe dhewe ngerti asasine wong lanang wedok iku padha ae sing penting duweni rasa rumangsa supaya tentrem rumah tanggane saiki contone rumah tanggaku ya apa sekirane cukup sebab iku tanggung jawabku sing penting kerja barek tangga gak duwe resiko tak rewangi nyambut gawe ngusungi watu cuma wong wedok sing gak duwe pengertian kok gak ngerti barek sorone wong lanang saben dina mangane sate-satean tak rewangi geger bengkong mangane sego buntelan nek aku nrimo bayaran dhek pringas-pringis terus ngajak nang pasar cari ape tuku garpe dadak njaluk bupet dhek gak tak gobres terus gegeran aku dijrungkakno nibani wong dodol petir terus pisah-pisahan dolor dhek mulih nang pulau Sempu nek tak pikir iku dudu jodohku rabi sing kari gak golek ayu-ayu masih elek sedidik pokoke nek bengi gelemi jeti aku jos awan nyangkeng ngamper sewek lore klambine kuning wong bebojoan ojo seneng geger ditinggal korek plungker kaya trenggil nandur bawang cek akae ana sawah boleh sampai sore dadi wong lanang ojo saenake ditinggal pola kumat menggue tuku roti bareng ragi gula batu campur tebu jare benci ngomong ya gak suti tapi nek bengi kaya pitik ketutu yopo teken ana panirat nandur gobis ana pinggire omah ya nek kangen kirim surat ojo menangis ana penitipan sepeda turung udan kok wis lunyu udan maneh gak yo tambah soro turung dandan kok wis ketok ayu dandan maneh gak tambah kaya buta namun semanten dor kidungan kula sae lan boten borong karasa nek ditinggal awe-awe grok sawong galing Surabaya panggon nane aye melaku sampai ke sandung-sandung akal ya apa ya babras kabeh iki soalnya brai wis suwe rek ya wong ya kudu eling kudu lali pancen ya tepak eling ini nduadak wis ae gawe ndang wis ditandangi
Mulane lek ana komando iku rungokno ta. Harus dicithet lho. Lek dirungokno tok, lek ana klebate biru-biru waduh. Aku durung. Wis iki ana wong anyar iki. Pak Sontolowo. Panjenengan wis tak arep-arep kapan ya kepethuk karo Pak Sontolowo. Tetak dina iki barek bose dicampur temen. Lagi teh campur kopi tadine seger. Kok gak mendemi ya gelem ae aku. Nek barang sing mendemi ku mbah aku wis awak wis tuwek lho lek boleh. Kowe kok mlakune kaya britang-britang. Britang-britang. Kayak numpak egrang ae. Halo Pak, waduh. Ya. Piye? Piye to kabare? Kabar apa sing takokke? Yes. Nah iki seneng aku iki. Aku wis suwe ora tau ketemu kowe. Lah iya. Aku nyang endi aku? Lho ya mbuh kok malah takon. Lah nang ndi? Singitan ta loro lak ngono. Ditakoni kok bingungke to aku ki lho. Lho, aku iki ora bingungke. Lah ya rungokno pitakonku iki. Oleh aku kepengin padha. Oleh aku kepengin padha sampe tak rewen. Lah ya aja wis aja. Tapi ana apik ya Pak ya. Iya. Dadi sampean karo aku supaya campur no ya. Campur. Lah ya kapan? Masa kalah karo tau campur. Lah ya. Ya gak kalah Pak. Lah iya. Asale kok Saka dele asale. Saka dele. kok dele ta? Heeh. Iki nyathek rada banter iki. Nyathek rada banter iki. Wis to. Lah anu, sing tak takoni ku asale jeneng kok Sontolowo iku mesti kan ono mangsrute. Lho, kok maksud piye to? Maksude. Oh, maksud. Maksudnya apa sih Sontolowo, Pak? Kuwi ana sejarahe. Oh, sejarah. Piye to, Pak? Piye to, Pak? Apa to kok dijenengake Sontolowo? Ya, kuwi apa to? Kuwi aja takon aku. Lah takon sapa? Takon mbahku. Lah saiki dununge mbah iki ning endi? Aku dhewe bingung ya. Oh, tiba kudu gendeng wae. Ya, pancen yang ngene lho. Ya apa sih, Pak? Heh? Lah ya. Kusik. Aku upama nyeluk cak sampean niku wong teko Jawa Tengah dadi tak celuk Pak, dadi menghormati ta. Lho, kowe ngundang Oh, iso wong ganteng ngene kok pesok kabeh lho aku. kowe ngundang aku Pak ki kowe ki apa anakku? Loh, aku kan ngurmati wong suwek. Oh, iya. Anu wong tuwek. Wong tuwek kok wong suwek. Lah wong tuwek. Terus nyambut gawe apa Pak kok sajake royal terus tak delok bendino nok warung. Lho, piye to? Iya. Kowe urung tau weruh kondangku. Waduh. Kondang Kuncoro Kalungko. Kesugih aku. Waduh sugih bondo. Sugih bondo bandu. Gandu. Panduso atau gandu. Saka bondo ya. Bondo. Iya terus Apa sing takokke? Lho. Kowe urung tau weruh nang omahku. nok mapene iku nok apane? Lho, gombal apa sing ora ono? Lho. Kok boleh anjuk gombal. Lho saking sugihku. Tapi yo lemarine tak delok papat. Papat, pancen. Meja- Weruh to? Oh, meja kursine telu. Ya ngono, papat Iya. ya aku. Kabeh ngridit ya. Nek guneman sing diatur. Ya Pak, sepurane Pak, sorry Pak. Sorry. Sorry kecap. Lho. Sorry kecap lak kasinen. Lho. Ya sepurane sing akeh. Ya, piro? Paman 1000 cukup? Oh. Ya undakno titik ta, Pak? Lho gak iso. Mepet lho kuwi. Nak akeh-akeh ku ora iso ngetok. Lah becake pulang pergi 500. Mosok Ya. lagi petuk njaluk sepuran iki lho. Iki sing diomong apa sih kok mblakrak kakar-karan. Iya gak tau kepethuk lek guyon nu awetno, Pak. Ya pancen. Padha senine. Sampeyan niku sing langgeng iku melok seni apa sih, Pak? Aku dhewe ya bingung kok. Lho kok bingung. Bingung. Iya. Sosok gak karuan sih tak elok iki. Oh, kadang-kadang Moro-moro ngintil ngono ae wis. Wis. Lah iki aku karo kowe iki iya. ngintil iki jenenge. Nek cara Jawa Timur. Tapi gak apa-apa Pak, baik Ya. menawa wong jenenge cocok-cocokan ya. Golek cocok lak terus ta. Ya. Iya, kemarin kan dites dhisik ya. Tes. Tapi gak Pak, iki gak tes-tesan langsung dadi Pak. Langsung. Wis. Pokoke buyar mesti trimo. Kuwi pancen sing tak arep-arep ngono kuwi. Cuma ngene Pak, tak rungokno sampean iku royal. Tapi Pancen. dadi wong pancen kudu ngono, mangan ya penting, hiburan ya penting. Mangan kuwi aja mung siji. Ya. Ya.
Kudu sembarang Lho, dipangan. dipangan. Meja. Heeh. Lho kok sik to? Artinya sih mengandung vitamin. Ya kok meja? Lho, iku sing ana ndur meja lak kadang-kadang. Oh iya iya. Kentang, tomat, bayem, kangkung. Ya tikus kadang-kadang lak munggah meja. Tikus sik to? Ya, Dadi aku pokok mangan tikus. karene sing dipangan lek gak diringkes bengi iku diklutusi Oh tikus. iya. Iya. Ning ora ono nggonku tikus ora ono. Oh, tikus gak ono, Pak? Oh, pembersihan. Oh, bersih ya mapene ya. Lho, piye to? Ya sembarang entek. Lho, tegese ora bersih entekno ora. Oh, Tegese menjaga kesehatan. Kebersihan itu penting. Penting. Soalnya pangkal kesehatan. Nah, kowe wis ngerti. Lek sembarangnya bersih, Hah? lho panganane gak mengandung penyakit, Heeh. awake sehat. Sehat. Waduh, sehat koyo Delok ngono. awakku. Sehat. Apa aku sing cacat? Lah ya iku sehat koyo ngene lho, loro kari sak piro. Iku sik to. Apa? Ning tak rasa-rasakno omongmu yo nyelgit lho. Wong gak dikek- Sihate semene larane sepiro. Kowe karep ngelokno aku kuru ngono ae lho. Apa? Kadang-kadang lemu gak sehat ya ono. Ono. Kuru sehat ya ono. Sing perlu kesehatan. Ya Pak, pokoknya sampean iki tak uji panjenengan seneng-seneng terus mangane ya royalan terus. Lho piye to kuwi? Apa sing ora tak pangan? Iya, aku ngerti dhewe sampe untune rompal barang iki. Ayo, Untuk rompal ku ora masalah panganan. Iya, masalah apa dah, Pak? Tuwek. Kalah aku. Oh, kalah untu. Kalah untu. Lek rambut sih. Jos sik jos. Iya. Jos adane nyopir bis ae, Pak Jos. Tegese isik apa jenenge manyala. Istilah saiki dek iku ngerti jos Lho, banget. ora ketang sithik. Iya. Pira-pirane kudu mengikuti zaman. Iya, Pak ya. Ben aku wis tuwa, ora Iya. ketang sithik-sithik lah. Ya. Tahu maca surat kabar, Pak? Oh, tahu. Kabar apa sih, Pak? Takokke. Iku kabare ya. Pasar iki lho akeh wonge. Pasar ki akeh wonge. Oh iya. Kuburan lek Jemal ki ya akeh. Ya, lho Kok kok kena iku ya ket biyen lek pasar akeh wong. mula kuwi tak kandhani kok nak kuwi lali. Iya, kuwatir lali. Iya ta. Iya. Tiba sing lalian iku jange aku. Nah, Wis Pak, aku gak sesuai peduk kena ya panjene sedulur iku kudu kadang-kadang peduk kadang-kadang enggak ya. ya sing kerep dolan nang omahku. Iya, mapene sing ndi kok bingung. Pojok Oh, pojok. cet kuning. Ono genderane gombal iku ta? Oke dudu. Dudu. Kulone. Oh, kulone. Cet kuning. Cet kuning. Ya aku tak mampir ono lakno ya. Iya. Ya kandakno karo ibu. Hah? Kondak Kandakno piye tak? kandakno bare ibu aku tak dolen rono ya. Yang apa dikandake? Lho tek Kok Joko-Joko. kudu doleno. Lah kadang-kadang Napa kondo-kondo? lek gak kondo dhisik. Lho, lek gak kondo dhisik lek gak dijagani apa-apa ta? Oh iya, engko tak jaganane Kancing Lawang ya. Tibake sengak omongane. Lah apa gak tau rono jagane Kancing Lawang iki? Ya, anu sing gedhe pangapuramu Iya. lho. Ki guyon. Iya guyon. Wis ngene sampai ketemu lagi Pak ya. Iya. Aku tak mulih sik ya. Iya. Nek mampir nang Wis omah. ana sangune? Oh, ono. Iya. Blobo, kait kepethuk pokoke blobo le. Mbok suwene suwe. Oh, kari lho. Hah? Kari ya. Kari tak gak gablek. Iya. Halo, Cak, ya. Iya. Ya. Wah, pancen wong sugih ki ya penak. Wong sugih ki wonge pengen kenal karo aku. Mergo apa? Kesugih aku ki aku karo wong-wong ki sok sosial lho. Sosial. Siapapun. Pun siapa? Ki piye iki? Aku ki bar ngono omong-omong kaya wong gendeng. Ning aku duwe kanca. Lah iya. Duwe kanca Kartolo ki ya seneng. Senengku ki apa obyeke dek ki nang ndi-ndi. Bek menawa entuk rejeki. Aku disaut. Waduh. Ning rejeki ki ora kena dianu kok. Diarep-arep. Ya ora kena dimuni moh ya ora kena. Dadine kuwi piye lek ngarani ya angel. Aku ki barang wis sugih ki omong sak omongi tak eling-eling kaya wong edan. Lho. Bareng pirang-pirang dina aku ora mulih.
bojoku ki lho. Mangsak apa iki ora iso. Wong atase mangsak Bali. Jangan Bali kek wis enak to. Ngene ya ora cocok aku ki. Ning nang piye meneh wong bojoku ki tak sawang-sawang saya suwe aku ki saya piye ora seneng. Saya ora duwe setrum saithik-ithik kok. Wah, kaya listrik iki nganggo setrum. Saiki aku tak mulih wae, engko timbang diarep-arep sing ana omah. Ayo mulih ah. Yo aku tekan yo. Mulih aku yo. Bendina ora tau sapa omah ming telusur tua tembong jane biyen ki turunan ula sawa ngono apa piye to ya. Oh ala Santalawa. Ya ben nek ngene iki do ngetes tak kandhani ning ngetes ngono laire ning atiku ngono remuk ngrasakno bojo. Saja criwis. Wong lanang saben dina nggadho ati nyambel goreng ati. Atine sapa sing digoreng? Wis sembuh. Upama mentala ngono Santalawa ki tak taleni kok ben ora iso kluyuran, ben kuthuk nyang omah wae. Wong kok jermegelne wae saben dina wis tuwa ora nyebut. Mbok ya eling. Apa, Nduk? Kok ndalang sih, Bu? Lho. Piye ta, Nduk? Ngene kok ndalang. Apa sing dirembuk ki apa, Ibu? Mbah iki mau aku ngomong apa iki mau? Loh. Kok bapak dilono telusur. Lah piye ta, Nduk? Saiki bapakmu ngono wis tuwa, ning malah gaplek peringkilan tak kandhani. Terus Bu, terus. Wis tuwek petakilan. Ya bapakmu kuwi. Wah, kena dijak terus Ibu iki rek. Dijak nyang ndi ta, Nduk? Lho beke ana grup kurang. Aja, Nduk. Ibumu aja mbok talak-talakne. Ajaran tak kandhani. Kabu guyon. Guyon barang. Apa sih Bu sajake kok gak akor ambek bapak iki apa sih? Piye ta, Nduk? Coba rasakno. Bapakmu ki saben dina apa tau nyang omah to? Ngono iki jenenge wong tua piye? Beke obyek, Bu. Obyek? Obyek apa? Wong nek nyang omah mung odos-odos duweane ibu wae kok. Bapak iku ambur-amburan ngono ta? Ambur-amburan dhuwit ngono. Iya, kenapa duweku ya dijaluk bapakmu kabeh ngono kok. Lah Ibu duwe apa sih? Ya duwe kaya sandangan ibu. Ya sak ketemune bapakmu kuwi. Iku gak tukane bapak ta, Bu? Lho ya tukane bapakmu, Nduk. Lah, ning nek wis diwenehke ibu. Lah nek dijaluk nang iki rak ya pegel ta atine ibu. Lho beke diutang. Diutang padake tuang kredit apa piye bapakmu kok ya? Lho enggak dikai bondo, Bu. Beke dagangan apa-apa nek badhe dikekno ibu maneh ngono, Bu. Bondo apa bapakmu kuwi? Mau ngentek-ngentekne barang omah wae kok, Nduk. Wis sembuh aku nek suwe-suwe ngrasakno bapakmu arep gantung ae aku. Aja, Bu. Aku nek ndelok bapak iku ajane yo melas. Aku nek tak pandeng-pandeng bapak tak koyo fotone sing gak ono iku. Bapakmu. Masa serial. Kira-kira biyen ki tunggal wadah ngono gak? Tapi aja Bu, aja gegeran ae. Bu, aku iki lho isin ambek tangga. Bapakmu nek mulih wis tak jagane ya, Nduk. Tapi ya terlalu bapak iku mosok bayar sekolah aku gak dikek-kek. Ya aku lho isin. Mosok gak malah ulangan aku. Lah ya ngono kuwi jenenge wong tuwek sing piye coba. Jeneng gak lirwa karo kewajibane. Wong duwe anak wis sekolah, wis gedhe. Lah kok kaya ngono kuwi malah ora ngurusi anake, malah senenge dhewe nuruti karepe dhewe. Ngono kuwi wong to piye to coba?
Ngene iki nandi, Bu? Sapa nandi ngene? Ah sapa sing nginteng? Nek ngono aku budal sekolah, Bu ya. Budal, Nduk. Heeh. Semaya maneh iki mbayare? Heh? Semaya maneh mbayare? Ya wis, semayanono. Sok bapakmu nek wis duwe gaji tak kandhani. Bapak iku durung gajah iki biyen. Ah, wong bapakmu nak kowe ro dhewe ngono kok. Aku iki biyen pomo ora kebuacut ngono. Tenan kok, Nduk. Aku sesuk nyawang bapakmu wedi, Nduk. Apa Bu kok wedi? Lah piye to tamat-tamat ora kaya tengkorak hidup. Anu, Bu, bapakku terlalu begadang terus kok, Bu. Ah, lah ya kuwi pemereling wirayate no. Wis tenan. Ibu aku budal, Bapak wis gak sanggup gak apa-apa, pokoke mbayare Bu ya sampeyan Bapak. Sing ati-ati ya. Ya, Bu. Wis anak budal, bojo ra ning omah, iki jane kuburan apa omah ngene iki. Suwepine ra jamak. Tengkorak dateng. Ih, wedi. Tak sampluk wedi. Nyapa? Nyapa kok. Nang apa dhewe? Nyang apa? Nyang apa? Wong kok nyangap. Nang apa dhewe? Prawero wis ket mau nyangap bolak-balik kok. Lah kok aku kok nyangap? Pak, Apa? ping mibul saiki suda ta? Heh? Suda kuping. Iya sing nyuda kowe kok. Nyang apa ki lapo iki lho, cara Surabaya ki lala apa sing ngono. Ora. Kowe iki lho kok kluyuran ae nek luwe mbok kono mangan embong kono. Heh? Wis to, omongmu kok sengak. Ah sengak meneh. Lah coba nek aku kok mangan embong contonono. Piye carane le mangan? Ya kono kriki tono krikil-krikil nyang embong aspalan Lho iku. kok sik to. Kowe iki tanggung jawab sapa to? Lah ya tanggung jawabmu to. Lah iya. Sing ngumanduki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang Lah, wis mestine. ngerti. Lah iya. Nek wong lanang teko ki adate nek apa? Kongen cepak-cepak. Mesti Cepak to. wedang. Mesti to. Cepak sego. Mesti Iki to. lho, iki lho cepakane. Apa? Cengkal lawang iki lho. Ya ki gebuk kowe kuwi. Mulane ngerti ya. Nek wong wedok iki kaya ngene iki mbok ngrumangsani. Kowe iki jane salah apa ora ngono lho. Wong wedok diapake. Ya mbah diapa-apane ya manut tok. Lah ya wis. Lah iya. Piye? Aja pringisan lho. Ora to, Pak. Aku ora pringisan aku ya. Wis rayu aku ya. Dadi aku iki mbok arani ngerayu to, Pak. Teko tek waduh sajae. Wah, kowe mentas mangan ora apa piye? Iki ngono tak kandhani ya, mbraini bojo ning sing dibrani ra ngerti. Ya sampean kuwi ora kerasan nyang omah, kluyar-kluyur. Jane aku mbok anggap apa mbah reksa omah kene apa piye? Lho, kurang kepenak apa dadi bojoku? Heh? Penake piye? Omahe gedhong. Hmm. Adus karek adus. Turu karek turu. Tur kowe ora nyewa. Dadi aku dadi bojomu arep mbok tarik sewan omah, mangan kon bayar dhewe ngono. Lah kok Pinter. Pomong nyewa pira iki? Ngono, Pak. Kok pinter Pak sampean, Pak? Wis suwe. Wis aja cengingisan. Aku nek ngene iki atiku mangkel kok karo sampean kuwi. Wis masak apa, Nduk? Masak. Mas rawuh ki lho, sajak bagaimana ngono lho. Mas apa? Mas apa sing rawuh? Mas Wiro. Aku saiki ngono aras-arasen masak nih sampean kok, Pak. Jeneng aku. Apa senengamu? Lah apa? Ya mbok apa? Wong wedok gak ngerti senengane wong lanang. Kowe dadi bojoku pirang taun? Anakmu ku umure pira? Ya wis suwe. Lho, Nek kok- sampean iki megelne, mulane aku saiki ra masak. Lah, nak- Percuma masakne. Nek ngerti pegel dipijeti. Nah, Mbok kira sing pegel ki awakku terus mbok pijeti ngono. terus apamu? Apamu? Wong ngene kok ora ngerti. Sing pegel ngono atiku. Oh, atimu. Wah, adindaku. Aku cinta padamu. Apa
iya Kakanda. Iya. Ya iya. Ya, ya, Sampean ya, ki tenan, Pak. Piye? Sampeyan sakjane kok nyapa to, Pak? Kok buwedo banget. Monggo sampean biyen jek manten anyar karo aku iki kok sayang banget karo aku. Tiba sithik ae aku mbok tulungi. Sing endi sing lara? Bareng saiki, dimasak napa apa kakan cerewet. Kakak ngomong saiki sampean ngono. Masa dek wingi belanjani 1000, njaluk iwak petik, njaluk iwak endhog. Bandane sapa digawe? Suwe-suwe tak masakno aspal sampean, Pak. Tenan. Aku kok masak ke aspal? Iya. Terus dicampur krikil kae, ya. Kowe sing mangan, ya. Ya ben melonyoh kuwi lambemu kuwi. Wong wedok sedina diblonjo 1000 kok kurang kuwi. Terus njaluk blonjo pira? Ya nek blonjo 1000 ki ya. Kan pemasukan uang kan enggak ada saya itu. Lah dadi wong Ekonomi harus dijaga. Jangan pemborosan. Oh, aku iki ngerti. Saiki umume ngecakne pola hidup sederhana. Hah, tahu. Iya, lah ning sampean tak masakne tahu tempe kok ora doyan, he? Asale Sale saka dele asale. termurah regane. Ya toh. Lah, Pokok saya bisa ngerti. cukup bendinane. Lho. Tahu tempe. Oh iya. Nah, anakmu nang ndi? Mau bocah merengguk tak kandhani. Ngapa? Mesti Apa? pok seneni. Mbok seneni. Ya wong tuwa sing ora nyebut ki ya sampean Wis kuwi. kok bayar. Mbok bayar apa? Aku nyambut gawe apa? Sekolah Kenapa kok? bayar sekolah. Ya ngenteni kowe to? Lah aku kok enteni apa? Lho. Ya ngenteni belanjamu, jane ngono aku wis mblenger kok Pak karo sampean kuwi. Tenan. Ngene lho, Nduk. Nyapa? Utang sik. Utang yang endi, Pak? Bayar sekolah kon utang terus yang blenger sing diutangi ra tau nyaur kok. Kuwi urusanmu lho, kuwi anakmu lho. Urusanmu. Anakmu Kok kuwi. iso anakku tok. Anak kuwi anake sapa wae jajali. Anakmu kuwi. Ora iso kongsi. Ora iso. Ora Aku ora iso manak kok. Anakmu kuwi. Urusana dhewe. Mbah. Wis aku wis ora seneng aku karo kowe. Apa? Panggep apa aku? Panggep wong lanang nyitengan ya aku. Ora seneng terus. Terusno ke. Tutukno karepmu. Cek lega dodo mentokmu iku. Mosok rek kanggo rasa lan risi. Rasa iku iso ngrasakno pahit, getir, asin, legi. Risi ku isine. Biyen saiki. Ngerti kon? Aku iki wong seni biyen iki. Wong sing ngendangi ya kon. Tapi mbok ono garis pemisahe. Antara segi positif lan negatife. Ngerti ya? Aku saiki dadi luwak. Aku saiki dadi lurah. Ngerti ta? Wong sing milih ya kon. Lah gamelan iki gamel aku, ngerti ya? Apa sih sebabnya ngene pendopo tak kei gamelan? Kanggo latihan langen beksan. Ngerti ya? Latihan, lah apa aku metu tabui? Wah, repot barek kon niku. Iya kok gendinge mang nyenengno ati. Wong gending legrek kon gawe. Iku apa dang rusak aku sih. Gending Asrakara barang.
Blataran Baru seneng, Samira seneng aku iki. Jawa Timuran seneng. Asrokoro wis. Padahal oh, potonganmu kaya omplung. Kabon Asrokoro ngono pantes ya sing besa ya. Sontolowo pantes. Kon potongan Sontolowo. Sontolowo kuwi gak ngadeg gak lungguh. Mayak mayuk. Masih duwe akeh mangan warkes ngono potongane. Wah wis repot kon katakno. Aku ngono lurah rek. Oh dadi lurah ngono abot ya enteng. Ya ta? Abote ngatur penduduk. Entenge nrimo ganjaran ngerti ya. Ngono lho. Sapa nyatek ae. Penduduk sithik ku repot ini. Gak diomong ya apa? Diomong iku kaya ngene iki pamong gak ada sing mecungul karo pisan ngene. Karuan nek Dik Racik. Cangik. Caplak. Dik Carik ngono wakile lurah. Carik ngono minangka bojone lurah. Satu misal upama lurah koperasi nang India. Koperasi nang kene Bapak Cemet. Pak Camat. Ya Carik sing makili. Ngono. Carik budal, lu liyane karo rene blas, kaya bayan. Liyane lah kepetengan barang karo rene. Karepe ku yo apa karepe ku? Ya apa, ya apa. Lho, Kok ndekem mawon. Anggrem, Dik. Ndekem ya sih. Mau ditakoni kok. Lah nggih kok enten mawon. Lho, nggih, koperasi niku Carik kula kalian mriko. Lah nggih kok mboten napa? Carik koperasi. Sampeyan wakilaken. Nggih, lah perlu niku ngurus iki napa? Ngurus no. Ya napa? Ngurus no. Ngurus anakmu. Kok ditakoni kok ngoten. Ngurus desa niki lho. Kula pengenane mriki kok Nggih. tutupan mawon lawang sampeyan. Lho, kula pergi. Pergi. Engkes aku lho. Sapa ndi? Biasa nggih keliling desa niku lho. Oh, keliling desa. Nggih lho. Lah kok mboten ngongkon kula. Lho, timbangane nganggur ngoten lho. Oh, ngelilingi desa ta ngelilingi rondo. Ngomong sampean prikik ngomong sampean niku. Lah nggih biasa kula sing keliling kok sampeyan. Lho, napa sih masih kula? Sampeyan kok curiga? Nggih mboten angsal. Oh, jan. Ke sapundi winginane? Ya. Omongmu kaya wong tandes liyan. Sapundi? Model-model omonge bayan iki. Waduh, lho jan ini kuntu palsu ya jan. Pundi? Jan sampe. Nggih. Lha mulane kok mboten roto. Karo kula keten jan. Tumbas paruan kali Pak Slamet. Gawe utuh palsu gak roto. Ya, jan. Arisan iki. Sak minggu untuk kula, minggu malih Pak Slamet. Lho, sampe tumbas utuh palsu enten luwene kaya Sontolowo. Sontolowo ngowos. Cilik-cilik keciliken, ada sing gedhe. Nggih. Kula kesal anu. Sapa ndi? Nyambangi adik kula. Lho, sik urip Pak sampean. Lho, si Odip. Urip. Sama niku. Sik urip. Dur kula kalih dulur kula. Oh, kali. Nggih. Lanang kabeh. Nggih. Sampeyan barepe? Nggih, kula basman barepe. Nggih. Terus sing nomor loro? Baskoro. Nomor 3. Bas gitar. Sampai niku ngomong karuan ya sih. Oh, lah nggih wong kula niki takon. Mboten ngoten dhewe-dhewe sakniki ngomong rumah tangga dhewe. Sing nomor 2 enten pundi? Lho niku nak cipta ya sih. Arek ku nyatek arek. Wah, urae. Ya ngene iki nek lurah-lurah seni ya ngene iki. Lho bekas lodruk ah. Biyen lodruk dadi lurah. Lah niku sing nabuhi ngoten. Boleh arek ngoten wani kali kula arek. Wani nyonyah-nyonyuh ya ngoten niku. Pancene jiwa seni ku ndugi turunan. Nggih. Mulane sampeyan dadi seni niku biyen Pak Cip dadi seni. Dadi Nggih. mudhun kisah sampeyan nggih termasuk jiwa seni. Nggih, Bapak kula niku biyen dalang. Lah. Kan malam Senin, Prei. Ngoten lho. Kok opo bakal karuan. Lah kula niki takon bener-bener. Niku ngeten adik kula niku nyambut gawe. Sing nomor 2 nyambut gawe pundi? Enten gene anu, lawang. Pundi? Lawang. Oh, pegawe damel lawang. Oh, lan opo? Lawang. Nyambut gawe itu sumber lawang mriko lho. Oh, lawang. Ngene lawang. Gene lawang. Nggih. Nyambut gawe napa? Ngene rumah sakit jiwa. Nyambut gawe. Dadi napa? Mandor mriko. Mandore napa? Wong gendeng. Sampeyan lak ngrengkel mawon. Lho, lah nggih lak mandore wong gendeng. Adik kula nyambut gawe rumah sakit jiwa, dadi mandor ngurusi wong gendeng. Lah nggih, lak enak sampean duwe Nggih. dulur dadi mandore wong gendeng. Nggih. Besok-besok ben cacane gendeng. Lan apa? Ngawur Mriko mawon. lak mboten bayar. Kok sampeyan ngomong ngawur mawon. Lan apa kula gendeng? Sing Niku nomor kali. sing nomor 3. Sing nomor 3 di pelatih. Waduh, Di pelatih adik kula. latine napa? Mati kiri.
Lah salah paham lan. Salah paham mesti. Pelatih niki sangkaken pelatihne napa olahraga tak Oh, pelatih baris. Mboten pelatih kiri. Kan enten kiri edel damel anjing lacak nih kok. Oh, kiri herder. Lah, adikku lho sing nglatih. Nek nglatih kiri herder niku pun kiri herder. Kembang renirung niku. Enten niku lho. Apa kurang ajar arek Lho, ngomong. nggih. Atuk kiri bledok nika. Beldok pesek. Nggih pesek tapi mekrok. Tambah demen. Papak ta yo mekrok. Yan, menisuk lereno Yan. Temen tak kayak kepayan liyane is. Lho, pancene pamong niku padha senine nggih ngeten niki. Nggih. Lurai seni, pamongi seni. Lah nggih nek mboten ngeten lak mboten enten iki. Lah penduduke wong seni. Lah, niku napa? Rusak sak desa. Kok sampe niku ngawur mawon. Niki ya napa kabare tikus-tikus niki? Napa nih? Dioperasi napa dipangan urip-uripan? Sing enten sawah niki penduduk lak kata ubyek-ubyek tikus. Nggih, sakniki ngeten nggih. Niki ngeten sing lapor kali kula lah. Kula sampeaken kali sampean. Oh nggih. Sebab napa sampean pamong? Nggih. Kula pamong. Nggih. Istilah pamong kudu momong penduduk. Nah. Biyen pangreh praja. Nggih. Iso ngereh iso merentap tapi pamonge mengkerik. Sakniki mboten. Sampeyan kok ngerti? Lho nggih. Sano gendeng ben aku iki. Mboten ngoten sakniki pamong memberi contoh kepada bawahan. Kita harus turun ke bawah. Oh, wah. Istilah ngoten lah. Maju sampeyan. Oh nggih, mundur ketemu seumur lah. Niku niku. Nggih lah niki penduduk niki laporan tikus Nggih. iki kudu diberantas. Nggih, nggih. Lah niki mbatasi tikus iki kangge napa? Oh. Napa ngangge obor, napa ngangge jepretan? Lah sakniki ngeten mawon. Napa diwedeni kali sampean supaya wedi. Ngoten lho niki. Wong tikus tak wedeni. Wah ngawur mawon. Niki musyawarah niku. Nggih musyawarah kebacut sampeyan niku. Lah napa kula medeni tikus niku? Lho nggih mboten medeni ngoten nggih kali obor niku lak wedi ya. Tikus enten bolongane tikus. Ah, ngeleng. Pokok sampe keliling enten bolongan sampe buntu. Enten bolongan sampe buntu ngoten. Tapi ngeten nek bolongane tikus niku nggih. Nggih. Niku mboten ero nek nek mboten bolongane yuyu. Oh, Nggih nggih. bolongane kodhok. Nggih. Niku sampean kudu melopori. Nek enten leng nggih, Nggih. sampean sumpet kali erung. Niku gondone tikus kali kodhok niku dhewe-dhewe. Dadi Senen. Tapi kula kayak contoh nggih. Nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Nah, mengkurep. Irung kula lebu ak. Lah nek contoh ngoten sae. Lah, nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Nggih. Irung kula lebokaken. Nah. Sampe diteni. Waduh. Wis. Lah nek irung entek ya perkara iki. Sampe niku ampun ngoten ah. Lah mboten ngoten kula niki laporan lah ya napa Nggih, isane berantas tikus-tikus sing mangani pari, mangani tantan. Digeraken wong penduduk kata kene ngrobyo. Ngoten mau saged nggih. Kok digrobyo. Mlebu melu ora tikuse. Lho, boten nggih dioperasi. Galeng-galengan niku. Enten arek sekolah. Lho. Harus sekolah. Sarus sekolah ndek iki. Jangan takon Yan. Pamong niki. Lah, Yan, Lho nggih. monggo nak monggo. Lho, sapa man? Oh, wong tua. Daya. Sing mendaya wong tua. Oh, duwekno ya. Wong loro, katanya. Saya takon Yan. Yogane, Pak. Eh? Yogane. Iki nyatek atau takone arek iki. Lah wong lho. Monggo saya lebet. Saya takon Yan. Mriki nggih, Pak. Lho, mpun niku ngene anu. Ngene sinten iki? Ngene lurah niku. Oh, Beriku sebelah. Sepunten, Nek. Nggih, mengantuk sebelah. nek tangga jajar lurah niku mboten oleh nggih. Oh, mboten. Yan. Apa kira-kira dosa ngoten apa pripun? Lho mboten lurah mboten kenekan. Napa nggih to? Lho nggih. Anu nyatekan. Mboten nyatek ngoten niki. Nek napa? Ngambus. Oh, Bayan Yan. Napa? Iki penduduk itu komedian ya iki. Dadi wong kene omong lak piye-piye omongnya. Mboten napa-napa Lah iya. termasuk nggih penduduk. Lah penduduk iki. Monggo mriki lho. Mpun ngadong-adong ngoten mboten napa-napa mboten nyokot niki. kula wedi jane. Oh, ngoten. mboten. Mboten napa-napa nggih. Wong irung mandu wedeni. Lah nggih, irung kok mboten lumrah nggih niku. Nek napa? Ngancen si muri kurang ajar teko kondan. Jane ngono ya arek iki ya pendudukku. Jane sopan santun. Jane mboten ero jane. Gak ero. Oh, tapi lambemu koyo ngono kok niku. Apa ya Jan? Sampe takon Yan, sing kena takon. Mboten perlu napa? Biasane nakoni antar peduntung ngoten. Mboten.
Enten perlu napa? Pun didamel. Niki sinten niki? Oh, niki anak kula. Oh, ya kan iki. Nggih. Aduh ayu. Tapi siji, ibuke kuning iki kok coklat iki. Anak. Kata manis. Manis ya. Tapi irunge biasa. Iya, lagi irung tek kan. Sampai sinten narane? Kula. Nggih. Kula Mbok Sontolowo. Ampun adik mbok wong sing jeluk mbok. Ibu. Oh, Ibu, Ibu nggih. Sontolowo. Nggih, kula ni bojone Sontolowo. Oh, lah Sontol codot. Sonto Codot niku lak adike. Oh, adike, nggih. Tunggale sonto kalong bareng. Iya. Mboten kok njur kaya ngono lho. Lah niki yo gane nek sinten arane? Kandhuk. Anu Tini. Oh, Tini. Nggih. Lah enten damel napa? Kula Kula mriki. ngetutaken ibu niki. Oh, ngetutaken. Nggih. Oh, mboten sekolah kok ngetutaken terus sampean. Lho nggih sekolah. Lah niki dong enten perlune Nggih. ngetutne. Lah ampun pantes ambok nitut. Nggih. Nggih, kuwatir ilang. Lah. Nek surat ta? Kok di surat. Be ajeng pindah ta napa? Pun dhisik kerso ta. Mungkin nek njaluk surat, bae sambang. Sampeyan niku pergi susu. Nggih, ya sing dadi lurah sampean tak kula niki. Genahe. Kula niki ngelingaken. Ngeling aku sampean kok menjiji kali kula. Ati mangane sampeyan dilingaken tamune. Lah nggih. Nduk, ayo mulai, Nduk. Lah iki lurah arep bayan yang kaleng-kaleng terus ya, Nduk. Nggih, wong Itu ta, Bu. niki latihan drama. Ajeng main apa ngoten? Nggih 17 Agustus. Tomot. Non, Tomot. saya. Oh. Niki Damel niki napa? napa niki? Nggih. Kula niki teko mriki ngoten ajeng lapor. Oh. Lapor. Dadi cekak cingkrange. Ah. Oh, krange. Cekak nyincinge. Cekak cukup sampean niki jenenge kempot. Oh, repot. Oh, Lapor. Lapor napa? Nggih, repot. Kula niki pun anu ngoten lho dipisah kali bojo kula. Oh, geger kali bojone. Sampe tulis lah, kula sinakoni. Sampe tulis. Sampe lagi dipisah nggih kali. Yan. Dipisah. Yan, Sampe tulis. mboten ngoten lurah kula ta sampean iki. Di sampean. Oh sampean niku kebalan sampean nulis mriki lho. Lho kula sing nulis kula sinakoni lak pegel. Sing kula takonane katane. Ngoten. Mana enten mesin tik ya, Pak? Non, Mana enten mesin tik? didol. Ya napa Pak Lurah? Bayar ya apa rek? Masih ada mesin tiga bisa ngetik lho nak. Mboten saged ngetikin kula sing ngetik. Saiki Sampeyan- kan ditulis dhisik. Oh, nggih. Mungkin ditik. Sementara, Nggih, Iki sementara. Tulisan. Ora iso nduk nek ngetik surat ra iso nek ngetik geger pinter. Nggih. Anu sampean niki nedhi surat ta? Mboten kula niki ajeng balik mriki. Sampeyan napa lali Pak Lurah? Nggih sampean termasuk wong lungguh asale biyen niku. Lho kok napa longgo? Wong penduduk atane. Penduduk ya lungguh. Lah nggih. Penduduk kula. Penduduk sampean. Nggih. Lah kula niki sakrene pun mboten disenengi kali bojo kula. Lah kula sakniki balik mriki melih. Oh, mboten dadi, ngaten ta. Nggih, bojo kula niki sakniki pun mboten bener. Oh. Nggih. Kobong, mboten dadi. Padahal foto ya kobong. Ate nggih mun enten mriki mawon pun. Nggih, Pun repot-repot mboten dadi nggih mboten apa. Mboten napa-napa. Nggih, mantuk kesanggan kula nggih kenek. Asal ta? Wah, asal mawon. Kula kira sampean bapak. Ah, bagus. Bayar ya apa bayar ya? Wah, opo yan? Piye ta, Nduk? Kok ngetrek kae, Nduk? Terdenano Lho kula niki dhisik. ngetek niku sampean lak kula tulung ah. Wis dereng sementara dereng enten omahe. Nggih omahe lurah sampean nggoni. Mungkin lurah gampang. Kula Lurah nggih- mbambung ngono apene? Napa? Kula mbambung ngono apene? Lho, lah sampean omahe lak loro sih ra. Lah Sampeyan iki napa? tulung penduduk mboten. Nggih. Lah mas sing balung bendho niku sing dinggoni sik. Sampeyan iki ya napa sih wong omahe loro. Sing sosial ngoten lho, Pak Lurah. Bayar iki pelik ngene bayar iki. Lah nggih kula niki lak tulung sekali penduduk. Tolong ya tolong. Enten kok teng mriki. Oh, enten. Nggih. Cuma sampeyan iki laporan empun wangsul kesa desa mriki malih. Nggih, ngoten terus pundi angsal. Dua angsal mawon. Ning ngeten nggih. Masalah penduduk mriki. Ibu Etini. Nggih. Nek bener-bener sampean niku geger, Nggih. pun atik golek omah. Sementara sampean wangsul mawon dibeneraken. Ngoten lho. Pun sampai geger-geger. Nggih. Diatur jalan Oh, bojo musyawarah. sampean nggih gagah, gedhe dukur nggih lemu. Bojo sampean nggih mboten pesok. Sampeyan niku ngenyek kali bojo Wale, kula. Lho napa? Wale. Wong bojo kula mboten disenengi daging kok jarine lemu. Lho niku bojo sampean niku ben lak dulure majid ta niku. Ah, sampean niku mboten sae, atik ngoten mboten sae. Pun Nggih, anak-anak. mboten ngoten kula niki Eh? jenenge wong wedok ampun isin ngoten kula nek balik mriko kok. Ya aja isin-isin to, Nduk. Wong perkara ngono ae kok isin. Saged ta Pak Lurah? Sakit ta? Apane? Sakit ta, Ya sampe iso- terusaken. Ya iku mang tok isane. Wong kula kan sing anake mbon saged sampean. Ah, ning kono bergudul mangguguk mangkota waton yo nggo karemu dhewe. Nggih, sakniki kula trima dadi penduduk mriki malih, nggih. Niki Pak serate sing dugi mriki. Dugi mriko nggih. Ngene, Nduk, terno. Ayo ra kira, gawon ra surat iki ra.
Gawa surat iki ra. Jan kon lereno marian. Dadak aku sentak-sentak lho ya apa Jan? Lah mosok kula sing nrimo sih lak sampean. Iya tak terima kok. Simpen nang buku kono kanggo laporan nang ngono. Pundi bukune? Pundi buku? Bukune. Bukune pundi? Mungkin cuma ngomong tok ngono ae. Tak ada ngawur ae. Pak Lurah mun ada buku, Pak. Lho tuwe nek aku sampun akeh buku tak nang niku. Iya. Pripun kula sakniki pun angsal ta, kula tak wangsul nggih nek ngoten. Sampun wangsul. Nggih, monggo. Menggadah sangu ah? Lho, sampean sangoni napa pripun? Enten, sampean mboten gadah ta? Mboten ada, Pak, ada. Ra kene ra sangu ora. Kok balik nang aku kan. Sampeyan nak lurah ta? Kok mendal nang aku sih? Lah mosok bayar nyangoni sampeyan gak pantes, kondisi kersa mbek lurah. Sing kula nggo sangu dhewe sih. Alah mboten kata-kata, Pinten, 1 sih? juta mawon. 1 juta. Nggih. Oh nggih, ra 1 juta ra. Arek kula tetep pak omong arek. Lah nggih. Wis. Mboten Pak, wong celak mriki. Oh cidik ae kene kok. Gang merong gang. Lah nggih, monggo. Omah lah ngene edeng-edeng iki ya. Kok ada ngedeng? Lah nggih ini edeng-edeng. Kirangan ngarani edeng-edeng. Pun nggih, kula tak wangsul. Monggo. Nggih, monggo. Masalah rek. Apa? Iki sidone dipisah dadi rondo ra. Adik rondo ngarepe omah. Tepak wis. Bayan bare aku lah boleh edeng-edengan perkara kudu ae. Lah nggih wong takon. Oh, takon. Iki ya napa ra? Urusan tekos iki ya. Balik tekas tikus. Lho sakniki ngeten, Nggih, sakniki lak pamong napa kula niki pamong kali sampean lurahe. nggih. Penduduk pun laporan. Nggih, nggih. Sakniki modho turun tangan, Lah. kesanggene penduduk ya napa kebijaksanaan lurah. Monggo dioperasi digeropok bebarengan. Nah, nggih monggo. Monggo. Wah, repot. Bareng aku ki ditinggal bojoku, bodol sak anake. Nak rambut bodol kena didol bareng bojo karo anak, bodol kene terkatung-katung. Weh, ning ya kok tegel-tegele lho ninggal wong lanang. Aku golek bojo sing potongane koyo bojoku ki angel. Mergo bojoku potongane pesagi. Nah aku ki ora ayune sing tak milik ki. Lek karo lanang gati. Maju mundur mesem. Mergo pancen lho katut aku. Maju mundur mesem. Saking supaya ndang tak tresnani. Bareng tak tamat-tamatno ki ora perkara mesem. Pancen lambene cupet. Ah iki kepenake aku tak mlaku-mlaku Monggo. Lho. Tak, Pak. Aku rene temen e. Yo dhewe ta? Wah, karo wong loro lha iki. Waduh, adohe lho. Waduh. Ya iki. Endi lho? Iki ya iki. Iki lho tak kandhane nggih, sampean nek madosi dulur sampean, terus wau Sontolowo. Ngene iki prejengane wonge. Loh, Karto. Kok prejeng-prejengke iki lho. Ana tamu. Iki Iman Supingine ngono lho. Oh, Iman Supingine. Nah, Lho iki dudu cara Pasuryan. Pasuryan, iya. iki dudu cara rukun. Iya, ya aku ki rukun karo maratuwamu. Ngawur ae. Lho kok merep cak rukun. Ya pancen. Iki ana tamu golek sampean. Oh, aku dadi golekan. Loh, Kate perlu golek Oh, iya. sampean lho golek. iki nek ngomong nyerekal terus iki lho. Wong iki calon ning ganteng biyen lambene. Pipine pacak. Ki ora calone. Mboten pipine kok pacak Ki ora pacak. Napa? Ki kempot. Iki kakean turu miring lho. Ora. Kakean taun. Ya wis tuwa. Ane iki ngeten, ya lek sampean di Sumerep takon kali kula. Ngene iki Sontolowo, paling ngene iki paman sampean. Oh, iki ta. Sing sampean critakaken wae lak masalah golek paman sampean ta. Heeh. Pun kula Ya tinggal. aku yo matur sembah nuwun karo kowe lho. Lho kula sing matur suwun.
Duduke methuke karo aku ngono. Iki kok padha Ki aku kepaten obor aku iki. Lho, sing dhisik pancen kenci. Kok kenci apa anggap kertu apa piye? Iki mah goleki jare pamane ku jenenge Santalawa. Nek aku, Ado-ado goleki pamane tak dudukno rene. Ya, Wis bener ta? Wis bener. Sampeyan takoni dhewe ya. Ya, ya. Aku tak nyuwun pamit ya. Ya kok kesusu? Loh, lah aku selalu Gak ngombe sik lah. ngombe apa? Lah apa kok seneng kamu? Kayak ana ya susu. Aku gak ngombe kok. Yen jare sediane apa ya iki? Iya iya. Ngombe kok. Ya wis lah, wis mulai lah, mulai. Tinggal ya. Ya ya. Balik saiki. Nggih. Loh. Niku teng kemaron. Oke campuran jaran kae. Oh, lek ngombe mesti rono Ya, sampeyan. ngokop kok ngono. Cak tak tinggal cak. Ya ya ya. Pun Den, kula wangsul Den. Ya. Lho, saiki kowe iki dendeng sawah to? Lho, kok kula niki wong meden sawah mboten. Heeh. Nika aku lak mantun mlampah-mlampah ndugi Wonokrami. Nak. Nak omong ditotos sik. Napa? Wonokrama ya Wonokrama, kok Wonokrami kuwi lho. Lah, Desa ki ra kena dibasakke. oh mboten kenging nggih. Ora kena. Nggih pun mboten kenging nggih, pun nggon pun. Sekolahmu kok Mecicil. bapakku ora mecicil. Pancen mendelik. Nika lak Kartolo kanca kula ta. Wis seru. Lah omong-omong kali kula. Pak Pangkling aku seru karto. Nggih. Kok kondo kon? Lah omong-omong kali kula. Lah ceritane bapak niku terus tasik bola kali sampean. Pamili nggih. Iya, Nak. Sampeyan lak Santalawa? Iya. Lah bapak kula jenenge Suntoloyo. Wis sik urip. Lho, pun keseper. Ya kok seperti tegese sik. Nggih, tasik Kowe urip. ki anake. Kula anake nggih kula sing sapari niku. Lho, dulurku ki lanang ya. Lho, nggih. Kok anak-anak kowe? Lho, ngeten lho. Waduh, Piye iki? Lho, ngeten lho, Man. piye Nak? Piye? Dulur Dulurku sampean lanang lho. Lanang nggih? Heeh. Nggih, bojone wedok. Heeh. Wedok niku mak kula. Oh, wis anak makmu. Padane wedhus ae. Sing lairaken. Oh iya, piye Nak kabare piye Nak? Nggih, lah bapak niki mboten tahu sambang telik ngriki. Pancen bapakku sombong. Nah, berarti kepedotan kolor ta niku. Kok kolor piye to? Oh, kepedotan seduluran. Nah, jenenge kepaten obor. Lah niku kula untung kepethuk tolo niku diduduhaken Pak Santalawa lho kecik pamiliku. Ngriki ngriyan niki. Iya, kena kemelaratan Renio Nak. Mumpung bapak sugih ngono. Renio, aku mosen ya. Nggih. Njaluk apa-apa. Watune aja njaluk sandang karo pangan. Lho niku mboten semboyan niku. Cuma kula niki mboten golek kebutuhan. Iya. Kok sing dipang sandang niku mun cukup. Wis duwe ya. Cuma kanggo bendinane mboten enten. Sing kanggo bendinane mboten enten. Oh, sing bedinane kene. Nggih. Kula tanglet, Man. Heeh. Bebek temu ndi? Wah, iso coba anu mati. Lho, Mati. mati? Lah, mati kunduran. Kunduran apa nih? Kunduran apa? Kunduran prauto. Mati pisan. Waduh, saken nggih. Nah, kowe ra ngesake kok ngesake. Polane tinggal mati bojo ya golek meneh. Sampai niki mboten gadah jiwa sosial nek ngoten. Bat, Lah bebek mati kok mboten saken aku pokoknya melu mati. Lho mboten. Lah piye? Nggih melok bala sungkawa. Lho, gak kurang-kurang ya. Nanti kuru ngene awakku aku bela sungkawa kok. Gak kok tonton aku ki. Nggih. Ngenes nggih. Iya ki. Benjing-benjing anak mati sampean kula ngriki. Aja. Gak usah, gak sarene nak, gak usah. Ngeten lho, Man. Piye? Lah rene kula niki bapak mboten tau ngriki. Sinten mari sing kula sambaten mboten sampean. Aku no. Nggih. Pamane kowe gak di bapak, aku bapakmu. Nah, mboten gadah mak. Aku makmu. Oh, iya wedok ku pamane ngono. Nggih. Lho, Niki kula kepethuk arek wedok ayu, Man. arep apake? Lho, diawanake napa sing kula pun dewasa. Oh, kowe wis gedhe. Nggih. Wis duwe rasa seneng karo cah wadon. Lah, Wis nyambut gawe. mpun benjing. Wong ki arep benci kok arep golek bojo. Tasik pados. Nyambut gawe sik lagi golek bojo. Lah gunane napa enggak ada paman Santalawa? Iya. Nah, nggih. Bener. Tiyang pun Aku mampu. pepetno le ya. Ditombok ya. Nggih. Nggih, tasik main mawon ta? Sik nemen aku. Oh, nggih. Sik nemen. Tasik melawak. Ora. Saiki sleren aku karena kesenian no. Nggih. Wis sleren aku. Monggo arek wedok niku ditingali. Lho. Apa modele piye ku nek ditonton? Lho, lah ditingali sae napa awon? Jare kowe ngandhake bocah wadon ayu. Lho ayu niku ayu rupane nek budine niku ayu nek mboten. Oh iya. Nek Nggih. isane nonton nek wis dadi bojomu.
ngerti ki budine apik apa elek. Lho, lah ngene niku, nek di pendapat sampean lu jak ngriko. Nak budi lah nang kene lho saiki. Niku lak budine setya Lah niku. iya wis ana kene kuwi ngono. Wah. Niku dadi lurah, ampun dadi lurah. Lah iya mula kuwi tak kandhani. Wis ra nang kene ngono. Engko kuwi lali. Aja golek budi lho. Mboten. Ya. Budine niku aten-atene niku. Wah, hati-hatine. Kadang-kadang wong wedok niku ayu-ayu rupane, ngayoni budine wong lanang. Tegese ora tulus Kathah. ing tekan batin. Nah, masih elek-elek pokoke aten-atene apik kali tiyang jaler. Kuwi bener kok karo aku le. Nggih. Wong wadon ora perlu ayu-ayu. Elek-elek wadon diambekan. Wis apik. Apik. Lho nggih kawin niku nggih ambekan Ya sing mula penting. kuwi. Nggih. Lah, Sampeyan ajenge kula jaluki kring-kring sak tetes. Hah? Ajeng kula jaluki kring-kring sak tetes. Saiki wis ngetes ya. Lah wis ra tau nyambut gawe aku iki. Man pun guyon apa man? Kuyan iki kowe nyelelek. Ngene iki lho. Iki kok dijaluk. Garai raket gampang utangane ya kene. Ya iki. Kuwi sing pancen gedalan utama iki kuwi. Nggih. Monggo ditinggal riko man. Ayo. Kowe seneng tenan ta? Nggih griyane Lho kok mboten tapi tebih. aku ki kok jak nglamar kok ngono. Lah tegese ngoten. Oh, kok nglamarke. Nggih. Jenenge Astuti. Astuti. Griyane ngriki lho. Oh, sapan pabrik gas. Alah sekitar donya ngene. Oh iya ya. Oh, sekitar donya. Nggih. Kowe anu wis suwe. Lah dadi wong wis suwe. Lho mpun. Heh? Mpun. Ki piro? Kali. Loro. Nggih. Nang ora edan ya kuwi. Monggo man, Mas. Ayo. Monggo. Ayo. Nduk. Bu, tibake ayam nduk kene ya, Bu ya. Lah iya, yang kene wis ben saiki kowe ora usah mikir bapakmu. Bapakmu sing minggat ya wis ben minggat. Saiki wis nyang omah karo ibu, sing tentrem atimu ya, Nduk ya. Enak nandur-nandur Bu nduk kene, Bu. Nandur apa? Nandur sembarang, Bu. Ya sembarang ya, senengane cah wedok kaya kowe iki ya nandur kembang-kembang. Ya sak karepmu to, Nduk. Watone kabeh mau kena nggo hiburan. Sing kena gawe janganan dino lho, Bu, kembang kaya apa? Janganan. Kembang keindahan tok lah. Iya, janganan-janganan apa, Nduk? Senengamu, Nduk? Ya biasa ae, Bu, lembayung. Ah, ya Ya ngono. bayem. Kuwi gizi, Nduk, gisine sing akeh, Nduk. Heeh, Bu. Pomo bapakmu kaya bendina diluampek lembayung kaya Enak wis. Enak dadi kelinci. Aku nek mikir bapakmu ngono jane piye ngono. Gak usah Bu, ku nostalgia. Aku iki jane cintaku 100% lho, Nduk, karo bapakmu iki. Lah dicintai lah bapak kayak ngono ya apa, Bu? Lah, Lah iya. tuas berat sebelah. Ning angel lho, Nduk. Golek gantine kaya bapakmu nangel. Tenan angel. Ora enek sing madani. Iya, coba kok si ono Bu kembar. Ora kok ngono, Nduk. Senajan bapakmu iki rupane kok ngono, ning dadi ati kok, Nduk. Kadang-kadang Bu ya. Heeh. Ayo nek eling keapiane kudu balik, Jane, Nduk. Mulai Bu ngono maneh Bu. Jane kudu balik ning piye Ibu ya wis isin to, Nduk. Wong bapakmu wis nampik karo aku. Sawangane kok wis ra payu wae. Bapak saiki kejam. Nun. Monggo. Lho, Nduk. Lho. Mas. Kene omah. Lah iki omahku. Lho, ijen ae. Hah? Ijen ae. Lho, ambek ibu. Endi, Bu? Lah iki apa? Waduh, tahes. Nduk. Nduk. Lah, Kuwi sewu Bu, aku mang kepethuk nggone Lho, dalan. aja jaluk ndik sewu aku. Aku sangu dhuwit aku san. Sapa yang jalu? Iki ibumu ya? Has. Ibuku. Lho, mripate dilemeki toples bareng. Nduk. Kancamu iki kandhanono. Ibuku ngono modern kok jare ilang ketoples sih. Iya gak ngerti sampean iki. Nggih, sepunten mawon. Oh, sepuro kula pentek niku. Lah sampean gak rai, kayak kenal ya. Wis. Has, iya, Has. Apa? Aja lah repot-repot ibumu ya. Hah? Aja lah repot-repot. Sopo sing repot? Lho Nget pek nang ya lungguh. nggak wedang. Ya gak usah ya gak gelem wedang kok. Lah sing gelem apa? Jakakno, Nduk. Kopi mo. Liyane kopi. Wis banyu mateng. Ah. Putihan. Sajak yang geruakas bener. Nduk. Waduh, calon maratuwa ngilok mantu berakas.
Lah iya, lah kok cek nemene wong wedang ora enek banyu putih. Sampeyan teng griya mawon tapi dinten iki. Lah kula mboten teng griya jeng teng pundi lho, Nak. Wis tau. Ya nandur-nandur, Mas. Sampeyan pengen ro penghijauan. Lah iku apa ngene ringan iki? Endi? Iku. Waduh, apa wah. sing ijo iku? Wombuane. Nggih sampeyan mlaku-mlaku, kok sawangane wong niku kurang supele teng griya mawon iki. Anu Ya, nak sekali kula waktu, Mas, mlaku-mlaku iku. Nggih. kula niki pun kesepian dadi nek rasa-rasen ajeng mlaku-mlaku niki. Ndamel griya teng kutho ora rame motor wae. Anu Mas, lho kota iku ya apa ya gak cocok aku ambek ibuku lho ngene kota ku bising. Oh. Terlalu rame. Bleduk tok ya. Hah? Bleduk tok nek kutho iku. Pegel nyrebeti kaca ya Mas. Enak ngene ya nek watu-watu gede-gede ngene ku enak. Nggih bener anak kula niki Nggih. teng kota niku rak polusi ta. Nek teng desa rak mboten. Kula nggih siji gawe loro gawe. Sik Mas ya pinarak sik ya. Lho nanti? Lho, endi, Nduk? Nanti? Segeran. Tuku rokok nang Medion ya. Apa sih? Aku tak nduk kene ambek mbokmu. Kok dadine lho. Sik aku tak onde-onde. Iya aku tak kula pados korek men. Lho, kok pados korek? Kula golek nggih teng mburi korek. Teng pundi? Teng mburi mriku. Undang-undang nggih. Nggih, Nggih, pun nggih. sampean tenis diluk mawon. Lah ya calon bojoku Astuti ayune kaya ngono, dadak ibuke malah ayu. Waduh. Penake iki diselir ae iki. Di mana kau? Wah, kowe ngremeng dhewe. Aku po tandur. Jagon wong-wong iki jagon. Aku tandur jaga malam ya. Waduh penek ya apa man penek iku. Wah, Lah, endi bakal bojomu ndi? Endi? Bojomu ndi? lha apa sih takon-takon? Lho, ben weruh aku ben weruh. Ngono Endi? kok kebimbang. Enggak. Di. Dik tas metu dilik. Oh, Nek calone ngora tuwa nang omah. lho. Lho, Lho. nyapa iki? Nyapa nyanyi rene? Ya Aku lak apa sih buta iki? kowe. Iso petuk iki Siapa? bojoku. Sama sinten? Ya aku bojone kuwi jane Lho, le. terus sampean pun mati. Lho. Aku dipatekne. Ora sing mati iki pikirane. Ora eling karo aku ngono lho. Lho, Lho, Ki. Pak. Lho. Lho Bapak. Lho. Kowe kok Kok kembali? iya. Jenenge sinten? Tati iki ya. Astuti. Sopo kanggo? Mas, ngene lho Mas, sakjane jenengku Tini. Di iki apa tadi? Ini tas Astuti. Jenengku Tini Mas, kemudian sampean tale. Iki anakku. Jenenge dilali. Kok iki anakku. Anak sampean? Anak bojoku kuwi lho. Lah apa iki man coba? Lah iki sapa lho, Pak? Jadi harus ngepek kowe iki. Lho kok sampean sing ngeterno? Iki pernah ponakan karo aku. Misanan kowe. Lho lak woyong. Woyong kuwi to. Ya nek iso ya teyus. Wis ora iso. Kok woyong. Wis iki wis aja gak apik, ora apik. Lah iki perkara apa sih? Kok sampean iso pisah-pisah ambek bebek iki? Ya perkara aku dhewe sing kurang kurang mengerti karo wedok. Iya le, Wis pamanmu sadari aku saiki. ki. Gawene royal tak kandhani ra tau sabong omah. Sampai ngelalekno keluargane bebek. Iya. Wis marenono Saking sifat kaya sapa, ngono ku Pak? ya. Heeh. Untung pernah ketunggu aku, Man. Kowe dadine Wale. wali aku mesti nang kowe. Ya, wis aku gak dadi ambek Astuti gak apa-apa. Heeh. Cuma tak jaluk peno kesadarane bali nang bebek. Oh iya. Iya. Iya ta? Iya. Iya iya tok Ya ae. seneng aku ya. Ora apa-apa aku bali aku mesti bali. Aja dulangi mana ya Ora. perbuatan royal ya. Ya. Itu ya, Pak, Bi? Ya wis le, ya wis aku wong aku jek abot karo pamanmu ya gelem ae. Sak kuintal aku. Cik cinta. Jek timbangane nganggur le. Ya bojo kok jangan nganggur. Kono iku iso ngomong ya apa ya kono macem-macem lho sawo kok nganggur. Ngene lho, Pak. Piye? Timbangane nganggur, Pak. Dodono bolo-bolo apa apa? Iya, nek Bapak ya. Kabupaten obor. Duit duit ta? Wis ayo. Kon sing duwe. Wis gampang masih gak Iya, duwe kendaraan ayo gendongan ayo. Numpak apa? Oh iya.